Nggih. Aku tak nyuwun tulung luwih dhisik. Kula nyuwun lagu yang bernapaskan agama Islam, kula nyuwun pepeling. Pepeling dipun bawani langkung rumiyin. Dibawani. Heeh. Sing bawa sapa? Kula nyuwun tulung sing bawa Mas Petruk engko didum karo Mas Bagong. Oh, nggih. Iki nyadang napa nggih kanugrahan saka Gusti Kang Nyipta Jagat. Amin. Yo, dibawani dandang gula, mengke dawuh lagon pepiling. Mas Petruk karo Mas Bagong sing bawani. Saiki diwiwiti Mas Petruk sik. Monggo, Mas. Rukun Islam kang lima puniki ketindakno ming para sasama Nano aja padha ditinggalke. Suarane apik, lafale cetha tur dasare ning laras ya pleng. Mula niki enten bebungah 100.000 Mas Pedro. Matur sembah nuwun Mas Bayu. Alhamdulillah. Rezeki anak soleh. Soleh apa ora tau salah. Salam. Arep dandane salat sik lah aku bisa. Salah kok madhep ngetan. Lah wis wong bingung kok. Ora takok sing ngerti. Nek bingung ki ora apa-apa. Wong bingung ora apa-apa. Sing jeneng Gusti Allah ki ning endi-endi bisa nampa. Tahu, niki nek salat kan madhep anu ngidul. Nggih. Mas, lha niku ngidul ya. Napa nggih dalem diputer ngene. Kok nek salat kok puter. Ayo, putoke Mas Petro. Mano. Rukun Islam niku. Hop, Bagong, ayo. Sahadate anganga siji Iki wong kewirangan. Kewirangan piye? Ten Prasit kan do jambatan ning Jopo ngempel. Nggih. Nah, Kita gawe sakit njujuk kopi apa susu rasa jahe. kake ngisin-ngisin. Terus kopi mon, kopi pinten Mas gansal. nggih, Gambar digaweke digaweke dikira panitia, gambar digaweke bayar selawe. selawe. Aduh, aduh ngomong gitu. Wong genah yo bakule, Mbak. Ngono kuwi Dikira panitia. kata panitia wong sing dodol yo demes. Tur dasar yo ditari ya. Ngersake ngunjuk kopi. Lek njaluk dikayang kae pinten? Gansal. 5 nggih. Bareng anu Selangkung. ya wis ora apa-apa kuwi jenenge amal. Heeh. Nek ikhlas bakal entuk ijol sing luwih oke. Entuk ijol kopi. Ayo. Ayo. Kang angka loro nyai. apal meneng tingane Mbah Jum lho. Mbah Jum sapa? Aris kan baju. Aris. Netrane. Ayo. Leh, iki lho aku dipisu-pisui Aris. Matane. Ayo Mas. Ayo. Kang angka loro salat dene kang angka telu. Saking Mbah No Kulit Petungrejo Nguntara Nadi. Loh, aboe. Nyuwun gending setunggal limbangana katresnanku kaping kalih pepeling kaping 3 apa kuwi kangening ati. Kagem ingkang kagungan dalem kagem Mbak Cangik Mas Saipul tuwin penonton sedaya wonten wajibipun 100.000 rupiah gong. Nggih, matur nuwun. Apa? Lah Gong, 100 tak kaya Petruk ngono. iki jare pepeling iki, Mas. Lah ya wis ki lho pepeling, pepeling. Wis tak kaya Petruk. Lah aku bawa iso kok ya rento. Ya engko mbok menawa etuk kok ya. Wis tombok selawe kopi lho. Wis. Ayo. Ayo.